Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi ki wis mateng, Bos. Kenceng gede iki lho. Alah, kenceng cilik wis gak sedeng tenan. Bapak, iwak nyambik Bapak. Oke, itu bapak gitu. Bapak. Poh, memang kondi to? Aku mau koma, Bos. Wah, Bar karantina. Ini apa? Barang krem. Barangkrem ya? Iya. Barangkrem jere. Krok usung Covid. Alah. Apa lho? Iso. Ayo Bos go sik. Man, Bos. Lagi teko, Bos. Mau pulang sik mandi. Piye, Mbak Rin? Nih. Alah, mbok wetel kayak Balung ndas. Ini balung ndas ya. Kita untune ringi-ringi ngono. Jampo, teman, Po. Teman. Oh iya. Ayo. Makan. Ayo. Ayo. Mbok apa, Bin? Baginda, makan selera Baginda. Baginda, gitu. Iya. Anggun dit Anggun. Bapak makan, Bapak. Bapak makan ya, Bapak. Makan dulu. Ya, Pak No. Jis. Meduk ya. Ndang ibu to, Duk. Wes kalau sik tak nyeluk tas sik lho. Anggun, teman. Apa we? Bayo kartun. Kita Mbak Rin. Cik Mas. Apa ki jenenge? Ayo to ndak mangan lho kok mantrung to. Oke, siap. Alah omonganmu lentol. Besok. Rong dino pawone Mbak Rin dik ora tarit karo cacah iki. Ditinggal Pak Dik. Alah, salahmu wong kon nggih sepatu gak gelem. Padha to iki ricok wis ge. Kene, tak cerita. Kene, sing ndi? Kemliti ya aku ceritane ndek iso bajingan cah. Gak ngerti. Anu, kan aku sik parani booking ya. Dikone ndi? Sik ngenteni sapa? Rilo. Kimo ya ngono. Rilo tak WA. Tak piye to? Ayo apa piye no? Nak balesi balesi bojone wong wis budal karo Ardi ngono. Terus jelas jadi semayanan gropyok budal sik aku ngono. Gak ngerti, pokoknya pilihannya jadi anak sing menarik jadi. Tak PC ya. Masa pilihan Rilo we. Raro alah. Nya. pilihan sing menarik iki lho. Gak ada sing menarik jadi. Nyambik sanggon loro telu. Bilo. Duh. Aku WA anu Rilo. Tak beri to, gak diangkat terus sembere sebojone. Wong budal karo Ardi. Gak sing menarik ya. Iya. Ya pun mbak aku no. Mantap. Iki metu cah ki arek. Iya. Akan baterai aku diluk lho. Sak kenceng gede lah ora percaya. Sak kene gede, Bos. Ngeri. Pinjaman. Bar mangan aku sek dhewe. Wis tole. Iso tak WA sembali bojone wong kan ora duduk ngono. Kadene terus tak WA aneh ngono nak nyaur tak WA aneh. Ya jadi semayan gropek budal dhisik lho. Gak ngerti wong jere pilihane ra sing menarik. Ah bajingan cah iki. Kayak apa oleh berapa ngene? Oleh berapa? Potumon aku ora. Wah, pemimpinnya loh. Kayak. Cek drop. Jinah nek. Unjul lho. Nah, iwak menjinah timbang karo entukku lho. Tapi ilang duk nyambike. Lho ya. Ilang loro. Lho ya. Gak rono. Arek sitok sing gede. Lek yang kesel aku. Lah kok senang piye mate? Kan talenan to sikile. Ilang arek sitok. Ngajik telumu. Aku Ya tapi digoreng kono gak nemakno. Gak, njegur kolam mbuh. Nyemplung kolam mo. Lho bosan. Entek tenan ta wae.
Iyalah, ini rong tak sudah tak guna arep turu. Tak sudah tinggal tak lembur. Aku rasa andalan dhewe. Kancane sing oglok sepatu safety proyek yo. Yang kan gawe ora gelem. Wong Gak menak grobok wi. Tapi anu lho. Kaline nyenengno. Yo tadi kali ini menak ra percaya ri lho. Kaline iki isak pawon iki lho. Ombone iki. Kalen. Heeh. Gak main lolos to. Jembatan salah ngalang. Langsung ngambil terus derek nyiperi tok kali. Lagi lah kebar bedil sitok to kena tes no. Kok langsung enek sing menek neh ning wit. Gosak. Bedil neh ae. Udah loro berarti. Heh? Yang mana loro? Sing menek telu. Sing bedilan piro di sing bedilan? Jembilan yo. Telu. Mati ke piro nek papan piro. Sitok iki keplakna bugeng kok. Heeh. Tapi nek sing jembatan ke kali liwatin ndi ya iki? TPK. Mosok TPK. Iki TPK ngidul atau TPK ngalor? Garang gemarang lho. Ya emang sampo Nampu. nampu. Nampu ra kono kuwi ya. Nampu jek kulone. Anu. Ini cek mau nampu. Apa Jabodetabek? Apa? Bayi. Anu, Bumdes. Ya lho, bumdes lho. Bumdes aku mau. Desane jenenge. lo alas bro to. Ora alas. Cak itu alas. Hak kidul alas to. Kan TPK ngidul. Heeh. Terus ngoit terus to. Alas. Menurut kuwi alas kae mbulak kae. Terus ya wae. Iya. Terus nek dalan ngene kae. Heeh. Ngene yo kuwi ngalor. Kowe nek kali ini nek ngalor kuwi tembusane alas. Alas ndi? Masa TPK duduk iya TPK. Iki laetan kok tembus ya. Tembusnya nek gak karo Waduh. kalen etane kali bening. Jadi tau digrobek ibian, mbok grobek karo Pak Dik. Yo. Dulu aku mbiyen tau rono wis lali, nek rono neh wis ra. Sampeyan mbiyen buru. Nek kali bening gak kuwi lho. Gidas. Kali ini yang mujure ngalor ngidul. Nak mbiyen aku gaene ning kidul dalan wi alas kidul dalan wi ning adik mbok sapa kae? Real. Mbak sapa? Ayam ikan bakar kan? Mbok Darmi kan nyabrang ratan to, ngidul wi. Iki dang mbiyen rono. Lah yo dalam bedel. Ning kono wi. Tenan menak pal ya. Temen. Kuwi enak to. Udah salah dhewe. Tapi lokasine sampeyan nak rono karena junjuk jembatan. Dadalane ro pisan. Gak ro. Ya kuwi tugas aja golek dalan nih. Jembatan. Mun mbok tandai ning map. Gak tandai. Gak ngerti nah dalan ndi. Iya nang komen to kan. Tapi enek anu sing DM duk. Iya. Wi jane ora lewat kono no. Tak dudene ning kok andik nguri apa kidul omahku liwat kono nyampe akeh jarang enek wong rono. Ya kuwi ae balas ya. Wong Sebayu. liwat grup yo liwat kene kan. Tapi wis kleru liwatmu kuwi kadoan. Yo. Cuman mandek kok kene ngono wae mau wong. Terus dudune ning kok kidul omahe barang. Ngomong kono iki ana sing ngroplek bumbu kok. Kuwi nek mau gelem kuwi sing grup yo grup kaya. Kang Sinan. Gulane Win gak Fauzi. Yo lho. Aku kurang. Nah, ini bujuk kan wae. Nggih kene kontak. Nggih. Ya bisa. Gak seneng bedil. Emang dene dodan bedil. Wah, kan belasan kok kene biyen. Aku mikul nek ndak bae. Mana era caleng iki? Melayu waten gunung ya. Apa? Bengak-bengak asun ya. Jadi apa? Caleng ya, Bang. Cadak caleng kita ya. Yang ngukuke ngakuan tuh suarane. Coba bedil kan, aku sentuh tahun bedil enggak? Tak kira usah aku karo Win tak kira usah ning duri, tak kira asu. Tiba no, terus asune jegok ning dhuwur malahan. Ora sing tak ingeti. Lah piye apa batin? Gak tak delok. Aku mbah. Alas.
Ngalas nek mbone nek. Sawah barang. Jadi kewan ngono kemungkinan si enak. Nah, halo. Mulai ya. Lat gesekan lho. Olah sliro ae. Lat gesekan mangkakno. Tenan kok piye gak betul. Ini telo-telonan. Nentro-telonan. Kira pangan tuh. Bulan. Iya, kan. Pas gak melok. Oleh gue enak. Nek melok be. Aduh, tok. Sing terakhir karo Rilowi untuk papat ya lho. Telu to. Ini benar. Orang Bapak, Sing kuwi untuk kawuk aku lho. makan gajah sliro sik. Singapura nek selira ora Singapura. Singapura nek sliro ora bapak Singapura. Ya wi blendrang terus ngantek sesuk wi. Tak sok ben. minggu ya. Tak kenceng gede. Semua itu tanggalan. Iki kenceng wong jeneng manten ati lho ngene nak. Mau seneng. Seneng nih. Tapi Gun, perasaanmu piye Gun nang berapa Gun? Nggak anggen melok langsung entuk oke. Biasa aku. Biasa Kowe gue. ngerti caloro emang wepun alang dhuwur ya. Kepetel kayak metu. Apa? Baik, golek rasa lu aduh. Ya amun ngene. Dua kota. Halah wis kacake mulai. Kon mlaku tok pas dion ngono ae, Pak. Kono kameramen kono. Ramen-ramen. Bos, ini makan hasil bulan kita tadi siang. Aku nggih status sama Sandru lho. Akeh men nek metu kok akeh medhuk kan kok gopo. Ya padha. Wis oleh tuku lho. Gak percaya yen awak dhewe iki ning kali oleh sira ora percaya. Ya. Enak tuh rokok yang diduk emang. Rasanya ampang. Mbek ndang. Dalar say. Wis berapa menit wis? 13. Wis Bang, jadi ngono. Enggak tadi aku makan buruan tadi siang karo Tata iki. Wis mangan, ya wareke iki masan barin, masih banyak barin iki. Iya. Orang dino paling udah acak-acak. Sekarang terima kasih banyak sudah menonton, terima kasih banyak sudah like, comment, dan subscribe. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap.